七七七七七七七。
Cek John Low 12 dicoba. Mbok menawi rombongan penganten sampun siyaga ing gati sawekta ing diri sedaya rombongan temanten kekalih saking keluarga besar Bapak Warsito dalah Ibu Sani kawula suwun enggal mebet ing sasana pahargyan kanthi kairing ungling gending kebo giro. Bapak Ibu among tamu kawula suwun jumeneng wonten ing panjemputan tamu anampi rawuhipun rombongan temanten saking keluarga besar Bapak Warsito dalah Ibu Sani. Daya-daya Bapak Purnomo dalah Ibu Suparni merpeki ingkang putra temanten kekalih minangka sinaraya Bapak Haji Abdul Rahim Suwarno meradosaken menggap lampahipun temanten kekalih lumarap ngabiyantara ing sasana pinanjang. Daya-daya kinanthi lumaraping sasana pahargyan temanten kekalih kinanthi dening Rama ibunipun penganten. Tinuntun mawi sindur
minangka pangiket talining katresnan tumandung mring temanten kekalih. Mangkono Bapa Purnama dalah Ibu Suparni kanthi rereh ruruh angaras padha tindakira. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah wa wala la haula wa la quwata illa billah. Para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang tansah kawula beteni, para sarjana sujaning budi mongko dadya pandam-pandaming para kawula dasih ingkang dhat kawula pundi. Langkung-langkung dumateng rombongan temanten kekalih ingkang pantes sinudarsana suprabah dumateng sagunging para tamu kakung mewah putri ingkang maha bekber budi dharma saha dumateng kerukunan keluarga Jawa, Kota Dayak dan Karang Taruna muda-mudi ingkang tansah kawula tresnani. Dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah rahmat saha hidayah sahingga kalengan dalu menika saged makempal wonten pidalipun kadang kula sapa Bapak Purnama tali Ibu Suparni anggenipun netepi darmaning sepuh ngentas pitulus kang putra kekalih inggih menika ngunduh mantu dalam rangka tasakuran walimatul urus. Salam saha selawat konjuk dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan dumateng kula lan panjenengan sami wonten ing beberan langkung kanthi syariat agami ingkang
kula lan panjenengan sami rasuk saha ingkang badhe dipun tenggo-tenggo paring syafaat benjang wonten ing dinten yaumul akhir. Para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh, sumrambah sagunging para tamu kakung mewah putri, langkung-langkung dumateng rombongan temanten kekalih ingkang tansah kinabekten. Sugeng rawuh, sugeng lengan kanthi mirunggan. Ing mriki kula sulih sarira saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Purnomo dalah Ibu Suparni ngaturaken agunging panuwun ingkang boten pepindhan hawit sampun kepareng nyowanaken temanten kekalih. Wusana ing mriki kula sakadang campur sari Kailanada ingkang dipun sesepuhi kadang kula kinasih Bapak Sugiono saking Jalan Pemuda Kota Dayak ing sedya sinarya paring panglipur dumateng prahandika sami para tamu kakung mewah putri. Saderengipun adicara kawitan sumangga kita maos basmalah sesarengan nyuwun rahayu dumateng Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Kanthi asma dalem Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih. Mugi-mugi barokah hidayah sumrambah dumateng kula panjenengan sami, langkung-langkung dumateng ingkang amanggugati Bapak Purnomo dalah Ibu Suparni. Ing mriki saderengipun adicara kawiwitan wonten atur pasrah saha panampi kula sakadang Kailanada badhe paring gending pambuka rumiyin. Wusana sugeng lelenggahan sinambi ngrahapi pasugatan. Solawat tombo ati monggo katuran jumeneng Medawati saking Kailanada. Iki beto penyanyi gangsal cacahipun. Sumangga jeng Lina, jeng Narti, jeng Putri, jeng Asri saha jeng Eka Sandaya.
Para bini sepuh sesepuh sumrambasa gunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Menggah mekaten kula wau atur pambuka saking kula sakadang campur sari Kailanada ingkang dipun sesepuhi kadang kula kinasih Bapak Giyono ingkang alamat wonten ing Jalan Pemuda depan Auri Kota Dayak. Saderipun sugeng rawuh keluarga besar saking Parepare, saking Pinrang, saking Makassar sugeng lelenggahan jinambuhi ngrantu adicara kalangan dalu punika. Menggah adicara salajengipun nggih menika atur pasrah. Bilih atur pasrah samangke kasariran dening kadang kula kinasih Bapak Giyarto, jinajaran Bapak Mari dalah Bapak Sukatno. Bilih atur panampi Sulih Sariro ingkang hamekugati Bapak Purnomo inggih menika Bapak Sulistiono, jinajaran Bapak Sriyanto dalah Bapak Wiyono. Pramila para-para ingkang sinaraya ngayahi gati kawula suwun siyaga ing gati sawekta ing diri. Jackson. Juga kaget tomet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang pinundi para pinisepuh sesepuh, para tamu undangan ingkang tansah kula hormati, para sederek ingkang hadir wonten dalu punika. Alhamdulillah puja dalan syukur kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih ngantos dalu punika kita dalasan sami saged makempal wonten mriki kanthi kawontenan sehat, mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Mboten kesupen salawat utawi salam kita tunjukaken dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang mengke kita tenggo-tenggo syafaatipun wontenipun yaumul kiamah. Amin. Ingkang salajengipun kula ing mriki jumeneng wonten mriki kapiji kalihipun Bapak Warsito dalasan Ibu Sani supados dados talangipun basa amargi Bapak Warsito dalasan Ibu Sani mboten saged matur piyambak amargi bebekeng manah.
Ing mriki kula nyuwun pangapunten dumateng para rawuh gampil kamardikane panjenengan sami ingkang sami pangadikan. Kula ing mriki nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun kala rumiyin Bapak Purnomo dalasan Ibu Suparmi ngaturi dumateng Bapak Warsito dalasan Ibu Sani supados anyewanaken penganten kekalih. Alhamdulillah dalu punika sampun kalaksanan dugi mriki mboten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun malih ing mriki Bapak Warsito dalasan Ibu Sani namung saged matur nuwun sanget dumateng Bapak Purnomo dalasan Ibu Suparmi menawi Keng Putra Keng Putri inggih menika Maya Khairul Nisa sakmangke wonten dalemipun Bapak Purnomo Ibu Suparmi Bapak Warsito namung saged nitipaken supados dipun wengku kados anakipun kiyambak anak kandung kiyambak boten wonten milah-milahaken menika anak mantu menika Bapak Warsito namung nderek supados putra putri ingkang nami Maya Kaurnisa menika supados dipun bimbing amresainipun kepripun amargi menika tesih lare tesih kirang pengalaman utawi kirang seserepan. Menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi Bapak Purnomo dalasan Ibu saged anampi putri Bapak Warsito Maya Khairul Nisa kanthi sae selami-laminipun. Ingkang salajengipun melih kula mengke sak rombongan sak bibaripun paripurnanipun acara kula sak rombongan nyuwun pamit mugi-mugi kula sak rombongan saking mriki saged slamet wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa dugi griyane kiyambak-kiyambak. Gandeng niki wau mriki niku wau perjalanan nggih cukup tebih kalih rintangane nggih kathah nggih menika jawah udan gluduk banjir menika saking Bapak Warsito dalasan Ibu mengke nyuwun gegendingan lesung jubenglung mengke dumateng pranata wicara supados saged nglaksanakaken. Kintene atur kula namung ngoten menawi wonten kekiranganipun utawi wonten kesalahan kula pribadi kula dhewe nggih tesih kirang anggen kula seserepan utawi pengalaman kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiri kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang pantes pinundi, para pangemban-pangembating praja, para satyana negari ingkang tansah kinurmatan, para karang tumaruna ingkang bagya mulya, para tamu kakung Suwan Putri sinebut ing pakurmatan, boten kesupen para pangombyong saking temanten ingkang tansah kula hormati ugi keparenga kula jumeneng wonten ing papan mriki karana kala piniji panjenengan Bapak Purnomo ngemban wus kepareng nampi atur pasrah saking panjenengan Bapak Warsito minangka Cundaka Besan Sutresna. Yang salajengipun saking panjenengan Bapak Sugiarto ingkang tansah kinurmatan bebilih panjenengan atur pasrah. Bebilih atur panjenengan boten wonten ingkang karempit pramila atur panjenengan mengke kula aturaken dumateng panjenengan Bapak Purnomo. Panjenengan Bapak Sugiarto ngaturaken salam taklim mugi dawuh sami-sami. Ing kalajengipun panjenenganipun ngaturaken nginus pindah ngaturaken pasrah dumateng temanten putri ingkang supados menika dipun rengkuh kados putri piyambak ingkang bebasan boten wonten inggih menika paribasan Bang Cinde Bang Ciladan. Pramila mangke nggih kula aturaken dumateng panjenengan Bapak Purnomo ingkang kalajengipun kula boten kesupen ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya pangombyong matur nuwun sanget ingkang sampun ngaturaken nggih menika temanten kekalih ingkang kanthi kalampahan kanthi slamet wilujeng ngantos dumugi papan pawihan ing mriki. Pramila semidah malih kula saking keluarga ageng panjenengan Bapak Purnomo ngaturaken gungging panuwun. Ingkang kalajengipun salam taklim saking panjenengan Bapak Warsito nggih menika kanthi wasilah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan salajengipun menika sejatipun wonten bingkisan utawi kuwe menika yekti pratandha kasoing katresnan panjenengan Bapak Warsito dalah Ibu Sani kasoing katresnan kadang bebesanan senajan to boten sepinten reginipun nawi nika kangge tondo yekti katresnan kegadangan bebesanan. Ing kalajengipun saking rombongan kalau masraken bebilih samangke sak sampinipun paripurna acara badhe nyuwun pamit kawula saking keluarga ageng panjenengan Bapak Purnomo namung saged ndongaaken mugi-mugi lampah saking mriki saking rombongan temanten mugi-mugi slamet wilujeng boten wonten alangan satunggaling punapa. Ingkang kalajengipun kula wau saking rombongan nyuwun menengani pamit nyuwun gending lesung jumenglung nggih para paraga menika mengke dipun turuti nggih. Ing kalajengipun bebilih kula mboten saged matur kathah kanthi pepunten ngatur bebilih anggen kula nampi pasrah boten hanuju prana kula labet anglenggana kiranging pana miwah basa tuwin sastra
kula tansah nyuwun agunging pangarsama ingkang tanpa pepindhan bebile mekaten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. panyunan saking Kadang Besan, keluarga besar Bapak Warsito, Ibu Sani, lesung Jumengglung sampun wae iki ciptakane Narto Sabdo tahun 76. Wis jeru ning alhamdulillah tesih eksis. Salajengipun dumateng sagunging para tamu kakung mewah putri dalah rombongan temanten kekalih saking keluarga besar Bapak Warsito dan Ibu Sani, kawula suwun ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadya. Salajengipun samangke keluarga besar saking Bapak Warsito dalah Bapak Purnomo katuran foto-foto keluarga. Karena mboten wonten catetan ing mriki kula mboten sebut setunggal mbaka sawiji, sedaya rombongan temanten kekalih saking keluarga besar Bapak Warsito samangke katuran foto-foto keluarga sinambi jumurung donga pangestu dumateng temanten kekalih.
Kalajengaken keluarga besar saking Bapak Purnomo saking grup Among Rawuh Karang Taruna Karang Tengah dan keluarga besar Bapak Purnomo kawula suwun salajengipun foto-foto keluarga. Bilih mriki kula sakadang campur sari ringkes Kailanada saking Kota Dayak badhe nglajengaken menggah hatur panglipur mugi-mugi samangke saged meranani penggalipun dumateng sagunging para pinisepuh, para sesepuh, para tamu kakung miwah putri samudayanipun. Badhe kula urutaken saking sisi kanan dulu langsung Bowo Setyatuhu Jeng Eka Sanjaya. Iki suara jan serak-serak basah jos. Mangga Jeng Eka. Monggo Jeng Eka raketan cek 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 ora gecak-gecek ngono lho. Yo bawas. Iki pun rawuh kadange sepuh dari grup Arsaka dan Alaska Bapak Simon. Iya, mula aja gur penyanyi mangku purel lah. Ya sok bawa barang raketan sitok. Caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih Jeng pindho mimi lan nintuna ayo nimas bareng anda tepi sida asep brayan mangga Setyatuhu dados Saiki
Gonggomino Mas Templon, kendange yuk. Monggo Pak De Surati dari Takalar, Pak Haji Agus, Pak Eko saking Libung. Gonggomino ki tambah semangat, orang ngantuk. Yo bablaske. Mungkin tuh matur suwun Jeng Eka langgam setya tuhu sampun. Mugi-mugi saged merani penggalihipun dumateng sagunging para bini sepuh sesepuh para tamu kakung miwah putri. Langkung-langkung rombongan penganten kekalih saking keluarga besar Bapak Warsito adalah Ibu Sani. Engko ndak radoman karena iki ketoke seniman pun melumpuk. Biduan ya tak cepaki 15. Sing adoh sik dhewe langsung badhe kula timbali kadang kula sepuh saking Pinrang. Monggo Bapak Suparmen kawula suwun jumeneng paring mangayu bagya ngregengaken wonten pidalipun Bapak Purnomo. Ayo dari Pinrang Bapak Suparmen sumangga. Langgam saged, seragenan saged, rock nggih saged. Niki acara bebas. Nggih, monggo Jeng Lina dipun rencangi Bapak Parmen saking Pinrang. Pelok nemas. Pelok 6 se. Engko akeh Bapak Simon saka Pare-pare. Kaya Arsaka apa Alaska mbuh.
Kidung Srina Tokas Maran iki nek melok-melok dadi MC ra mateni aku suwe-suwe manise hanggugah hati tepesina wang ing netra suwe Darmaning lara prangti soleha gawe wuyong ora ana usada raga temu sira yaki Nimas manis Arya kang karya kas maran monggo Jenglina dipun recangi Bapak Parmin saking Pindrang langgam sik napa separo seraginan. Oke buka celuk ya. Buka celuk monggo. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku ati susah bisa turu kang nyanyen seliramu anti hati susah nunggu kowe bali rasa kangen rati samari amun sirah
balik kejebak banjir 6 jam. Oke. Alhamdulillah saged tembus. Alhamdulillah. Monggo. Sak boleh nih. Sak boleh. Ning cedak penyanyi suara saras ijo. Ah genah. Pokoke cedake sing lemu nggih. Nah, pun anget. Kersane ketutan anget. Pun mangga. Aja sampeyan matur suwun Bapak Suparmin saking Kota Pinrangrang. Salajenge makin naik ke sini kadangku sepuh dari Kota Parepare yang punya Arsaka. Monggo Bapak Suwanto Simon.
Monggo Bapak Simon katuran jumeneng. Derek mangayu bagio wonten kedahipun Bapak Purnomo kala Ibu Suparni. Lo. Iya. Iki penyumbang lagu paling kreatif Lin. Burung nyanyi langsung nyawer 500. Sugeng rawuh Pak Suwanto Simon, sehat selalu. Rokoknya tak pesik. Dicecek sik penak sedaya padane iki rason cepete. Gacem to? Iya. Ya. Gacor memang. Mas Pur luar biasa. Aku ya mengelok ngeramek-ngeramek Mas Pur, isane ya mung klungsu melodu. Timun bungkuk jaga imbuh. Bayangke nak mangkat kok pare-pare bar salat luhur teko barandasi ngasar. Terus jam 7 lagi teko kene terus piye ngono? Alhamdulillah teko. Sing penting selamat. Nggih. Monggo Pak Lek Suwanto Simon badhe ngregengaken ngene Pak Purnomo. Pancen nyata yen sirupa iki kesayanganku mengingat para pakar seni yang sudah leluhur, terutama Bapak Mantos. Jadi ngenang lagunya Bapak Mantos. Ya, yang menciptakan campur sari. Yen si Dewe apa golek pasangan, Lek? Digarap sing walu sing anu. Aja cepet-cepet. Sing halus. Irama lomba Mas Ri. Aja irama sesek ndak menggeh-menggeh. Soale wis sepuh. Sepuh apa? Wis umur 35 kaya ngene. Rumangsamu. Anggere rohe kai semangate luar biasa. Monggo Asri dikancani Bapak Simon. Para tamu sugeng dalu sugeng midhangetaken. Pancen nyata yen sirupa ora mitayani nanging aku wis kebacut tresno angin gonku kang ngoncati. Kok bisa ngelakon setiaku katras
ditimbangi tresna kang kaya ngapa ibu bunga rasane atiku katresnan setya bukan tak harap jonggonku urip iki yen tak rasa raku wawa rasa jroning ati tansah kelingan kembang netra Rinda wengi pancen nyata yen sirupa ora mitayani nanging aku wis baca tresno angel nggonku ngucati pamujiku kok bisa katakan setiaku katresnanku ditimbangi tresna kang satu kaya ngapa eko bunga rasa jroning ati katakan setia bukan tak himpi bajonggonku urip iki kula tak tambah setunggal yen ning tawang pas hari ini Pas, ora apa-apa ndak mesti ana aku. lintang
cahayu aku ngenteni Sugeng rawuh keluarga besar saking Goa marang nego hengaku heleng sumedha terang sing tias hengson Nimas ingsun prasapa sineksen bumi langit terus tangi sing tias monggo Bang Jolegok ngenteni padang rem ayo putri monggo bujeng putri ngancane karo Pak Demu Pak Diswanto Simon pawan lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mego ing akasa nimbas pawartamu Meko Kartika kairing rasa jroning ati yeah. Gambang suling kumandang suarane mangga buka siti yo yo dumateng para tamu kakung saha putri ingkang minjil saking pundi kemawon. Semoga kepareng pinara lenggah ingkang kanthi mardu kaning penggalih. Inggih saperlu nyengkuyung ajatipun Bapak Purnomo. Salalala
yen ning mawana nalintang cahayu aku ngenteni dekamu marang mego ing kosonimbang sontakoke pawartanmu Mega Kartika kaile rasa jroning ati yen ning tawangan lintang cahayu lepat nyuwun pangapunten kondoro dumateng MC matur suwun. Nun nggih matur suwun Bapak Suwanto Simon saking perwakilan saking Kutha Parepare. Samenika pindah teng daerah Limbung Goa. Monggo Bapak Eko Suparno kawula suwun jumeneng nderek ngregengaken wonten pidhanipun Bapak Purnomo. Gilirannya Asri sampun nggih matur suwun nggih Limbung nanti Panjiro baru Kembanteng ya, satu persatu sesarengan sakadang Kaila Nada. Monggo Pak Eka Malik Sarung ninggal katresnan Mas ninggal katresnan ayo jeng Asri Dwi Ayunda. Iki bajutan bersama iki melumpuk sende campur sari Arsaka Kalista Senolaras komplit ya.
Oke, matur suwun Bapak Eko Suparno perwakilan saking Limbung. Sekarang pindah ke Panciro. Ya, nanti baru ke Bantaeng, baru ke Goa dan Makassar. Monggo Bapak Haji Imam Agus Supardi iki sing duwe sena laras. Ibu-ibu among tamu yang belum foto, kami persilakan foto-foto keluarga dulu bersama suaminya, pasangannya sendiri-sendiri. Moga Pak Haji Agus kawula suwun linggar saking Sasono Palenggahan. Lo. Waduh. Iki Dayak seragame anyar neh iki. Wah jan royal tenan iki. Saingan karo jago. Dayak royal. Lemari kata do kebak. Pak Romatang sampur. Iki sarwa kuning kaya podang areraton, podang aroyoman. Mangga Pak Haji, lagune napa milih sapa Ji? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya iki Bang Jo ya ndang daftar, dit aja tok simpen arek tok nggo apa. Anakmu mung siji Sutris tok, wis gedhe. Wayahe nyunatke. Sunat dhewe nek kae. Pewaris tunggal sok ben kae. Nggih. Monggo Ji, lagune napa? Milih pasangan sinten? Eka Sanjaya Lovers. Ya, Kongdi, bokonge gedhe. Ya. Gagat tenjang. Engko mulai bareng Bang Jo ya biar diboncengkan. Gagat tenjang kupingmu lho, Kak. Ayo budek iki ya. Nggih, pamunten Bapak Ibu nggih.
banter salah kepatah mburi ya bocah kuwi saya Lina nagih janji kowe ndek janji karo aku rung mbok tepati nagih janji Mas ya. Masa tuh janjine napa Pak Ji serampang sikilmu karo bojone seturo setu ya bocah
aja gede-gede to nek njaluk kaya sak driji lho. Mboten. Cilike urung ana duwite kok gede. Sak rambut wae. Tope iki tuku apa rampokan blonjo siti wis akeh potongan yen sok emben wis oleh tunjangan tuku gelang gedene ora ukuran mandek ngerokok dhisik ambekan Dedet sih. tule ben tudul-dul topel panenan sithik nggo nyaur utang ragat abuk kuwi duit utang omong kanggo gembolan dadi wong wedok mbok aja serakakan yo ya yo dan gentung breng Wong senengane dawa, senengane dobel. seneng kamu praya dawa. Ya Allah. Mbak Inul yang punya bakso. Mugi berkah barokah Mbak Inul. Mudah-mudahan berkah barokah Mas. Cah-cah yang gawe tekor wae karo bose. Tetep ya, Pak? Tetep. Aku iki ya. Sesuk bareng-bareng nang Jalan Sumbawu. Nyapa, Pak? Nang toko Mas Mulia. Engko nek teko kono kowe ndudinga milya. Ndudinga milya. Milih tok. Bayaran dhewe. Topel iki tuku apa rampokan. Blonjo sikik wis akeh potongan. Wis oleh tunjangan tuku gelang gedene ora ukuran topel panenan
pisan sithik donya ora utang raga kabuk kuwi duit utang ora sithik wong kanggo gembolan dadi wong wedok mbok aja serakatan. Bakso. Ya, disponsori oleh Bakso Inul. Angger Yang diwae punya yo Susian. ndongake, ora diwae yo ora ndongane. Ya ora. Lengganan. Telas ki nggih. Nggih. Saiki. Aku iki mas yen aku yenan sampeyan aja terdapat. Aku ngerti mas sampeyan aja meri karo kepala bagian. Nggih, saking Barendasi Mas Yatno. Nggih, matur suwun. Wah iki Mas Yatno iso nyebrang apa ora kebanjiran. Sugeng rawuh keluarga besar saking Barendasi saking Maros, Bulu Roking, Macopak. Nggih saderengipun niki tukang peren nggih salat Isya. Saking Galesong sugeng rawuh sugeng lelenggahan sinambi ngerahapi pasugatan ingkang sampun sumadya saking keluarga besar Bapak Purnomo dalah Ibu Suparni. Niki campur sari nggone dhewe. Kaila Nada yang disponsori warung bakso Inul 15.000 sak wareke, baksonya maknyus. Lontong ambil jukuk dhewe sak wareke etungan mburi. Pade Suradi pindah ke ruang VIP Pade, sudah saya pasang AC. Dingin. Ya Mas Pak Raka. Ini perwakilan dari Bantaeng dulu. Nanti baru pindah ke Goa ada Pak Sukiman, ada Mas Santok. Nanti dari Galesong ada Pak Sis, ada Mas Suradi. Satu persatu setunggal Mbak Sawiji. Sesarangan gula sakadang campur sari. Kaila Nada dari Jalan Pemuda Kota Dayak depan Auri. Mbok menawi badhe nanggap itu nomor HP-nya di bawahnya 4440. Mudah diingat. Monggo keluarga besar saking Paleko, Galesong sugeng rawuh. Langsung saja ngerahapi pasugatan nembe salaman. Anggo Mas Kawit caping gunungnya jangan lupa ya. Monggo Mas Joko persiapan perwakilan dari Bantaeng. Nanti baru pindah ke Goa ada Pak Sukiman, ada Mas Santo, ada Mas Sudin. Pokoknya mengke setunggal Mboko Sawiji. Monggo Mas Joko dari Kota Bantaeng. Monggo Mas Joko ikut memeriahkan Natalnya Bapak Purnomo. Ngejak wasri ben ra sida mangan. Mau tak jajane coto entek kupat 5 lho. Iki malah bakso granat karo bakso rudal. Terus nani, laguane rokok.
Aku MC ki mumet ngapalke lagu urung apal sitoke muncul meneh sitoke. Mula ya modal njeluk wae. Ha ta Bang Jo. Ayo Jeng Asri. Karo daharan ya karo nyambut gawe. Oh Putri, Sekar Putri, Mbak Narti sudah bisa? Oh ya, nanti sambil jalan.
Oke, Mas Joko perwakilan dari Kota Bantaeng sekarang ke Kota Goa Grup Jago. Saiki sing duwe MC-ne Sembada NC engko akeh Mas Santo, engko akeh Mas Udin. Oke. Monggo Mas Sukiman katuran jumeneng. MC-ne Sembadaen. Saiki MC tok akeh men toplon wah jan saingan saya akeh iki. Nek dukune mandi bahaya iki. Ya. Engko ada juga Mas Yatno dari Barengdasi, ada Pak Joni juga Sugeng Lelenggan rumiyin. Nggih. Kula aturaken gongeng panuwun dumateng Katang MC. Mang milih Mas Sukiman iki pasangan lagi do mangan wae. Oh ngoten. Hawane udane gur penyanyi gur ngeleh. Ayo Mbak Lina wae. Padahal rene tak ampirke nang kono kae lho Mas Setu. Karumpat coto kae. Donteku 4 telu papat tak bayari. Campur sari enggal meli niki. Enggal kailan ada hargane murah. 2,5 juta. Sedina songi penyanyine 5. Panjak papat sak MC. Ning uang mukane se 1000 layangmu oke men. Ayo Lin. Monggo Mas Udin. Jroning atiku
Pokoke MC sing ra iso nyanyi mung Pak Ipong. Endi bocah iki nggih? Delik. Sugeng rawuh rombongan saking boten siang boten dalu cah ayu mong tansah ngantuk-antuk aduh sayang aku wedi yen kelangan Jan campur sari enggal gayeng operatore Mas Slamet Kaila Nada Kalista ora tau payu adine Kalista ketinggal bose nang mburi oh ngaten lha kuwi jae monggo Mbak Lin nggih matur sembah nuwun Bapak MC. Nggih, matur nuwun Mas Sukiman perwakilan dari Goa. MC-nya Sembadaen dari Takalar sudah rawuh, nanti ada Mbak Sanem. Masih Mas Santo, monggo masih dari Goa. Nanti baru pindah ke daerah Maros dulu. Nanti di belakang lagi Goa ada Mas Sudin, ada Gelendoh juga. Arnati Doh. Monggo Mas Santo. Saderengipun nyuwun pangapunten mangke mbok menawi keluarga Dayak dalu menika mboten gadah kesempatan benjang enjang. Ora cukup sesuk, lanjut sesuk bengi meneh. Nggih, matur sanget dumateng panjenenganipun Bapak MC. Mas Santo makeni jolegok. Oh nggih. Sing duwe Kalista. Ing mriki kula badhe nderek angregengaken swasana ing dalu menika awit kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Purnomo ing wedal sakmenika nggih menika nembe hami mawon utawi ngentas pitulus mugi-mugi pinanganet kalih sak mangke ndadosaken keluarga ingkang sakinah
mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dasare wong pucang sisan. Heeh, Mas Adit karo Mbak Maya. Ayo lali janjine, Kak. Lali janjine. Ayo Kak diaturne lali janjine sik. Mas Mulyadi sugeng rawuh nggih. Sebentar, Bos. Lho pamit toh? Oke. Sari anyar kailan ada pimpinan sinten iki? Bapak Bapak Giono. Ning ketoke ndelik wae nang mburi. Ayo diaturne langsung, Nduk. Janjane Yo
Oke, Mas Santo dari Goa. Saiki tak nggo nyelani Delo. Grupnya di ruang VIP ngadeg kabeh penyanyi karo aja linggo sik. Iki lagune langsung loro. Permintaan dari Mas Poyo. Ada juga Mas Pesong Lek Suloyo, Pak De Suradi. Rojeng dibablaske perahu layar. Dua iki nek rasido ditarik sawerane. Nawar 1 juta iki mau ning ceglok 500. Kamplek aku bolong. Ya engko habis ini baru Pak Joni, masih banyak penyumbang lagu, ada Mas Suradi, ada Mas Cep, ada Mas Yatno dari grup Barang Dasi. Rojeng bablas kayak perahu layar. Ayo Pesong, duket bro, wasik. Ayo Cenglina.
Mas Poyo Rojeng dibablaske perahu layar. Mudah-mudahan bisa berkenan di hati, bisa menghibur Bapak Ibu tamu undangan terkhusus. Selanjutnya Pak Joni, monggo bos, ndang jumeneng ora sases-sases saya. Udute disalahke sik bos, ya iki antri penyumbang lagu. Monggo Pak Joni. John. Katuran dumateng panjenenganipun Bapak Haji Abdul Rahim Suwarno, kasuwun foto-foto sekalian ibu, sekalian kaleng ingkang rayi Haji Sukiyu, sekalian ibu, dua pasang keluarga besar dari Jati Sumo. Monggo Pak Haji, Bu Hajah foto-foto dulu. Nanti Pak Haji Sulyo sekalian ibu dengan pasangan Pak Sulistiono beserta ibu, dua pasang. Nanti among tamu yang tidak punya pasangan bisa pinjam penyanyi. Yang penting jangan dibawa pulang. Empuk kabeh bos, kaya tahu iki padakne apa ae. Son kaya nek kurang empuk to gigi. Oh ngono to. Ya, rasane kaya tahu lho. Ngapunten Mas Ipong. Iya. Sampeyane Amit Sewu kok ya awas men. Awas bos, duit kok ora awas piye. Dalem. Iki milih 1, 2, 3, 4, 5. Paling mahal di sana 2,5, ini 200, yang terakhir 75 kabeh iki. Biasane nek ora langganan. Monggo Pak Haji Abdul Rahim Suwarno kali Pak Haji Sukiyu foto sekalian ibu Bu Hajah untuk dua keluarga. Ya. Milih ya sing blegedhek to. Vanelina. Sesuai body. Kok gemeter to jeneng? Wilujeng dalu Kang Mas Joni. Kumbal. Ora. Pinter deh. Jeng. Dalem. Ireng-ireng benange lawe. Apa kuwi? Aku kangen karo kowe. Napa nggih? Pager kawat rupane ireng. Napa malih? Wis ora kuat nggonku nandang kangen. Sakniki lagune napa? Menek ondo ngundohi pisan. Aduh. Senajan rondo selera musik tak sayang. Amit Sewu. Ju jambu campur susu. Napa? Enak tenan. Mas, Tapi aku biasa ora Mas rondo, yo. Uyung Mas. Pisane yo gur-gur. Mas selamat, kancane aku Mas gen aja ndredeg Mas. Yo kene delo. Pak D selamat. Tenan iki. Selamat. Ayo. Pak D. Engko tak tuwokke rokok. Ge ndang lho. Sampeyan iki ngadeg urung. Dan niku pun ngaten. Nah, oke. Sesalian kailan aja.
heran deh. Loro kok ora mari-mari. Nggih, seprono seprene kok mboten mantune pripun. Lah iya.
piye to iki? Oh nggih. Urung giliran kok. Nun niki para pini sepuh, sesepuh suprabasa kuning para tamu kakung lan putri. Temantenipun badhe ngaso sawetawis sumangga dipun kanthi lumarap ngaso Bapak Purnomo dalah Bapak Warsito kawula suwun nderekaken putra temanten kalih lumarap teng sasana Palereman Sri Nalendra. Monggo temanten wonten kajeng piyambak baris kalih-kalih. Wingkingipun Bapak Purnomo kalajengipun Bapak Warsito jajar kalih-kalih. Untuk foto-foto dihentikan dulu, habis ini besok lagi dilanjutkan. Temanten kekalih Gus Arto Jengkar saking Palenggahan ing sedya ingin tumuju ing sasana Palereman kadherekaken dening Rama ibunipun temanten kekalih Bapak Purnomo, Ibu Suparni dalah Bapak Warsito dalah Ibu Sani.
wis lulus. Iya. Salajipun monggo Mas Udin dulu, nanti baru Pak Cip, ada Pak Surati dari Takalar dulu. Nanti ada sisa waktu untuk teman saya dari Pulau. Siap. Monggo Mas Udin. Kusumaning ati Mastri. Ya kok habis kali song baru Pak Raka salamu sendiri ya Mas Bowo. Nanti cengkina. Mbak Narti nanti lagunya tersendiri, duet bisa. Lagu lawas ya Pak Bong. Lawas bae sing anyar angel. Monggo dulur-dulur saking Takalar. Pak Deboyo, Pak D Suradi. Ayo, Mak Parmi, joget tuan rumah. Ngapunten Pak D. Kusuman ning ati duh wong ayu kata anti-anti mung kamu bisa gawe tentreme atiku biar nanti janji tak ukeni ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak bedhaking bumi kaya ngene saiki piye karepe malah mirengake manis pambukane kok pahit tiba burine malah nganyelake amung pamujiku muga-muga ra ana beda sampun
Ada asik. Duh wong ayu kata hati-hati moga kamu bisa gawe tentreme hatiku biar nate janji kami ora bakal lali tur ngelingan jroning ati sabedaing bumi adem kaya ngene saiki piye karepe malah mirengake kok bae dibamburine amung pamujiku muga-muga ra ana rubeda sakukure gonmu lunga ora kondo-kondo Mas Sudin dari Goa. Sekarang lagunya Mas Setu Pak Epardi yang menyanyikan Mas Cip dari Galesong Tringsingan tak enteni ngoyo-oyo ya Jeng Lina monggo Jeng duet karo Pak Cip dari Galesong sekalian jatahnya nanti Pak Raka karo Mas Bowo salahmu sendiri Jeng Lina kasih nang iki kasih wae ekane. Iya ora apa-apa sing laris kowe kok ya. Heeh. Ale Cep monggo. Telingsingan kanggo Mbah Tu, endi Mbah Tu? Waduh yo bojone jek nang kene kok mulih. Kowe tok men ora rukun. Iya. Hey, Wasik
Berikutnya sik nyelani Delo sadurunge Pak Suradi, Mbak Lina, iki lagune Pak Raka karo Mas Bowo. Salahmu sendiri. Kok Pak Setu lagune apa mau? Arep balas karo lenangane ya nek. Saya kok iki rahasia lagune. Pak Pardi lagune rahasia. Kok bar Pak Suradi. Ayo Mbak Lin. Lagune Mas Bowo karo Pak Raka Mas Nardi. Salahmu sendiri. Gobar Mas Surati, ada Mas Bagas dari Pulau, ada Mas Solin, ada Mas Sempuk, ya satu persatu. Ada Jeng Narti Ucul. Iya. Yang punya bajak laut ada Mas Bowo. Dari Mas Agus Saputra Bajak Laut. Wah sudah ku mencintai. Ayo Mas Bowo, Pak Raka. Luas sudah sabarku untukmu. Apa duet karo Yatno? Aju tak aju selama ini kepada diriku. Ayo joget Mas Kamino. Semuaku korbankan untukmu. Ku berjuang bertahankanmu. Mas Boyo. Namun sedikit dirimu tak menghargai cintamu padaku. Sini setelah ku temukan dia. Ayo Grendo. Mau terimaku apa adanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan saya, ku duakan cinta. Aku Ayo Mbak Inul. karena salahmu sendiri. Bu Sali, joget bro. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangankan sesali, aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Naila Nadia. Mas Bowo. Asik.
campursarinya Kaila Nada Mas Slamet. Surya nanging batanganing mripatku sinare rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok hapusi Kaila Nada Tembang tresno ning lambemu nyatane tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wis cukup sakmene crita lan lakuku aku pamit nelakno lungaku asik masih bersama campursarinya Kaila Nada. Ayo Mbak Inul goyang dong. Ledo, joget dong. Tembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku nyatane amung semu amung semu janji tresno marang aku nyatane nyusahke atiku aku pamit lila
Ya. Oke, Mas Udin. Tembang Tresno dari Mas Budi dari Boka. Berikutnya Bajak Laut dari Pulau Kadingaren. Ya, lagunya Salah Kalah Weton. Nyanyi dewe milih itu 2,5, 75, 25, 35. Senjel wais dhisik. D mayor Mas Ri. Ya, nanti baru ini lagunya Mas Sempuk. Ya. Nyebrang pulau iki ra apa-apa. Ombake gede mau Mas. Nyawer karepmu ra karepmu. Oke, habis ini lagunya Mas Sempuk. Lintang Asmoro ra apa-apa. Oke. Ngopo awak dhewe biyen kabandung yen akhire ati iki sing diremuk Glendo joget le, ayo le, ben terkenal le. kabeh kuwi ora sing tak jaluk Pak Harto mencoba lang joget. wong tuamu watone ora gaduh. Wetonmu ra gathuk. Salam ekstraksi Mas Asik. Jiko. Asolo le. Ya Mbak Inul goyang dong. Mbak Inul warung bakso nyes. Kalau Dede Bayi 15.000 sak wareke. orang tua tidak merestui, jangan jadikan Dede Bayi jadi solusi. Masa Kaila nada. murah Kita meriah. bro. Ya sik. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, hati wis nyaman, rasido bebojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, dari wong tuamu diitung ragatamu. Asik, masih di 3 lagu nanti untuk Karang Taruna, Sakti dan Sigar. Wong samarang kok kaya ngene nasib sing tak rasani. Apa awak dhewe biyen kabadung yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk dari wong tuamu wetone. Satuanku telu, satuanmu wolu, dari diitung ragatamu. Apa sanggane wong Ayo Mbak Inul dengan Mbak Tito. kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Wasik. Apa awak dhewe biyen kabadung yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk dari wong tuamu wetone ora gaduh. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Oke. Terima kasih Mas Agus Samputro Bajak Laut dari Pulau Kadingaren. Kumpul. Ya, selamat teman-teman dari Galesong. Satuanku
WE. Apa awak dhewe biyen kabatu. Yen akhire ati iki sing dirempo. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Dari wong tuwamu watone ora gaduh. Apa awak dhewe biyen kebathuk. Wasik ati iki sing dirempo. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Dari wong tuwamu watone ora gaduh. Ora kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Duh Gusti paringi sing mati. Oke, sikat. Oke. Dengaran. Nanti masih ada 3 diselesaikan memang. Karang Taruna, Sekti, Sikar dari Deng Raju, Cinta Tak Direstui. Nanti kalau masih ada waktu tambah lagi ya. Oke. Yang belum dapat besok lagi untuk teman-teman untuk keluarga besar Kotandaya. Ayo Jeng Widya, Lintang Asmoro bersama Mas Yatno. Permintaan dari Mas Sempuk Gondrong. Ya spesial buat kakak juga semuanya. Hey, Kaila Nada. Siang
Oke Mas Sempuk Lintang Asmoro. Sekarang Karang Taruna dengan sebuah lagu Sakti ya. Nanti ada Neng Sarjuk Saju lagunya Cinta Tak Direstui. Mudah-mudahan masih cukup waktu. Oke, dari Karang Taruna dulu. Ayo Mas Karang Taruna. Joget semua di penghujung waktu. Besok dilanjut lagi bersama Kaila Nada. Spesial buat Karang Taruna Sakti Mandraguna. DJ Juna, DJ Rotok, goyang sini. Ayo Mbak Hana, goyang Mbak Ino, Bu Sawi. Selanjutnya lagunya Deng Saju, Cinta Tak Direstui. Ya, dari
ST12. Nanti Sigar dengan pelanggaran dipending untuk besok lagi. Ya hahaha. Ya. Lagu terakhir. Cinta tak direstui karena izin hanya sampai jam 12. Ya. Pelanggaran untuk Mbak E1 besok. Kalau perlu 4 kali besok saya tampilkan. Iya iya. Sing jaluk sapa, Dek? Asik. Sing jaluk Deng Saju dari grup Karang Taruna juga ya. Kosim kok sing jaluk. Cinta tak direstui dados. Sing jaluk Kosim kok. Sukses biar tidur dulu ndak apa-apa. Terpaksa masih 2 lagu ya toh. Cinta yang tidak direstui Mas Kisut nyelo-nyelo ora apa-apa iku penyanyi Mas kabeh disawer. Lagunya Mawar Hitam. Putrane Mbah Mul, campur sari legendaris. Mumpun Mas waktunya sudah habis Mas Solin, besok beres ya. Ya karena izin dari Gedung Cabes hanya sampai jam 12. Nanti kira-kira lewat 5 menit sampai 10 menit. Oke. 2 lagu. Cinta yang tak direstui dilanjutkan Mawar Hitam dari Mas Kisut. Spesial buat yang gak direstui cintanya, sing sabar. Ngaco karo Kosim.
selanjutnya Mas Solin dari grup Karang Taruna. Lewung nanti ditutup seragenan dah. Kendangnya durip gesek bariki. Lewung mana Mas Solin? Nanti seragenan dari grupnya Mas Pesong, Lek Suloyo, karo Mbah Mino, Samino Dato. 2 lagu ya. Ini diberi kesempatan sama pengurus gedung Jabes. Masih jam 12 lewat, tidak apa-apa. 2 lagu, Lewung nanti ditutup seragenan. Mana Mas Solin? Matur suwun, Mas Ipong. Engko seragenane apa Mas Pesong? Karo Lek Suloyo karo Mas Mino Dato. Tinggal 2 lagu ya. Sebelumnya mohon maaf karena izin diberi kebijaksanaan sedikit untuk 2 lagu. Yang kurang besok kurang, nanti malam lagi, besok malam lagi. Lewung. Ditutup udang anak lagune Mas Pesong, Lek Suloyo karo Mas Samino Dato. Iya. Mas Solin, ayo penyanyi nganti kabeh. Lho, ganti katoki piye? Panjenengan do-do kabeh, Pak De. Ayo ngundang anak Mas Pesong, Lek Suloyo, Mas Samino Dato, Juragan Sawit. Iya. Ayo. Ayo Jeng Lina.
Mas Besong Lek Suloyo, Mas Samino Datuk, mana Mbak Setu. Demikianlah kami Kaila Nada Campur Sari dengan Bapak Sugiono di rumah Bapak Purnomo dalam menghibur Anda semua. Bila ada kekurangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Setu besok pintar sekolah. Ayo Mas Kisen, ya Mas, ya Mas, ngetan bali ngolon, resma kenayan apa ngogoyan, awan-awan jeneng karetan, neng karetan akeh ulate, rabi perawan dari koretan, ngacek sidik pilih randani. Ya Mas, ya Mas, timun sigarane, ayo bangun negarane, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati, tak tukone oleh-oleh, yen rarati aku ya emong, tak tukone sing aneh-aneh, yen ra kuwi aku ya emong. Aduh, aduh, sayang, tembok ning jalone, jare kapok kok jaluk meneh, aku emang lan sepedane, sayang rahon ambil kone, aku emong karo selirane, aku pilih karo Mas Isut. Demikianlah perjumpaan kami bersama kalian ada. Bila ada kekurangan dan kurang berkenan di hati, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirus salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.